Udah nemu burung lagi lor. Iki burung sing lagi diajarin terbang karo induke. Kakek anakanmu anu ya. Tapi sayang manuk gereja, coba nih manuk apik. Omahmu ndi? Iya. Nih. Sisa nyolot sih. Mungkin kesel gitu loh ya. Induk ya. Ih. Aja ning ratan kowe. Leng wete. Aja ning ratan. Tabrak mobil ya. Iki ya. Sarangnya burung gereja ini kini memakai loh. Moga-moga mendang cyber dan aman dari kucing. Iki ya saya wis meh wayahe panen lur. Kelangkangku wis gede-gede. Wis coklat-coklat. Sedot maneh guys. Saurunge poso wis panen iki. Ndi manoke. Cik ora. Hei cik. Nanti. Dit, arep deleng manuk, deleng bulu, deleng burung, endi manuk ya? Super. Dede Aladin, golek burungnya lor, ya? Nanti bunyi nih. Suarane ngendi dek burungnya nih burungnya wes pinter hiber tapi bentuknya se cendek kayaknya ning dhuwur kono ono ya. Bismillah. Ya, enggak kuat. Yo, saya nyari burung di atas ya. Tidur ya. Parane bawah nek semangat. Dia. Bilang sopo kae. Sopo kae. Gendong. Alah.
Kita naik ke atas. Ih, ih. Dulu. Wingi enak ning kene. Oke, nek suara nih. Kok melorot total ya? Tak ora enak. Aduh. Alah. Kok ya, golek ya. Golek isik suarane. Dadah. Dadah. Ya, lagi neng buri. Lagi burungnya neng buri. Enak ya, Lek. Ternyata wis gak ono. Suarane wis pindah. Ternyata nggak ada. Burungnya wis gak ono lur. Wis ngalih. Siber. Ngele. Ngele apa kowe? Oke. Wis ya. Ketemu lagi di vlog selanjutnya. Dadah. Dadah sih, dadah. Dadah dulu. Golek apa golek manuk gak enak. Dadah. Manuke siber. Dadah. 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 Yuk turun. Suaranya yang gini. Suaranya kayak gini. Suaranya di burungnya di kan. Kita goleki. Ya dia goleki manuke nang ndi? Lah iki manuke. Ya iki manuke nang kene iki. Akeh manuk ngene iki, manuk cilik ngene iki. Gila. Hah? Ben metu. Kok ben nak nyekale. Kusan enggak ngono. Enggak iki. Allah. Kistok ya. Allah. Nanti kayak metu sing isor mobil. Manuk sing ndur ya. Isor mobil. Manuk iki? Neng munggah ning dhuwur paling. Pan kucing ya lho. Di burungnya le. Di burungnya le. Ditangkap ada bu. Iya, burungnya di. Dulu. Iya. Hah? Bu? Melangkring nang wesi-wesi kae nek. Beli ibu kayak. Dek, tuh. Halo. Apa? Dia. Dia. Oh, golek neh kok. Ya.
Wah, saya ngerti motor. Ngerti motor. Lho kae, muni neh mana si GL naik motor. Naik Pino. Ya. Naik Pino. Boleh. Ya. Beli apa? Dek. Ingin numpak motor. Ngeng, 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 ngeng. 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 Hah? Ngeng. Jangan miring-miring. Nanti ini masa ngono suaranya. Ngeng. Njaluk mlaku. Njaluk mlaku. Yo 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 yo.